Tangan sales saka produk Tenggo rek sing tetep bertahan sampai saiki. Halo halo rek, assalamualaikum. Loh kok wis kulaan maneh? Aduh kepincut karo sales siji iki aku rek. Salah duduk karo sales tapi karo produk-produknya yo. Pas teko nang warungku lah sales siji iki langsung kaget lah, "Mbak, endi Mbak jajane kok gak ono kabeh? Sampeyan iki dodolan opo saiki?" Iya Mas, gak ono anjane jajane wis entek kabeh. Soalnya aku gak tau kulaan. Lho sampean gak tau rene pisan lho. Nah, sales siji iki rek sing tetep bertahan sampai saiki. Sadurunge iku ya sampai ada 3 sales Tenggo sing teko nang warungku. Lah piye mosok kabeh tak trimo kabeh? Saka endi aku duit gawe kulak? Terus mari ngono sing 2 sales iku saiki wis leren karek siji iki tok. Lah jarine soalnya yang ngono iku suka nyerobot-nyerobot nang tuku-tuku. Padahal kan wis dileboni karo sales iki. Lah terus sales siji iki cerita koyoke wis pindah nang tempat lain, Mbak, jare ngono. Wis lah pokok koyo ngono iku ceritane. Lah terus rek iki aku kulak produk Tenggo enteke 128.000. Yo lumayan lah yo iso ngebeki erak siji iki. Sakjane sih aku pengen kulak lebih akeh maneh, tapi duwite sik ora ono. Pokok saiki lek wis misale entuk duit bendinane iki yo langsung tak kulakno, gak suwi-suwi. Engko lek misale kesuwen aku gak ndang kulak, akhire entek kegawe dhewe. Lek wis mari kulak koyo ngene iki, duwite entek. Saiki saatnya kita mencari cuan lagi, rek. Muga dino iki rame, pembiline akeh sing teko. Gawe warung-warung liyane rame pisan yo.